Petang bocah sakeluarga kanthi jeneng cekak ing Banyuwangi Jawa Timur narika wigaten masyarakat. Jeneng papat bocah kuwi apik, merga mung sak aksara utawa sak huruf. Petang bocah kuwi lair saka pasangan Sukari, yuswane 46 taun lan Wahyuningsih, yuswane 36 taun. Dheweke warga dusun Tapak Lembu, Desa Temu Asri, Kecamatan Sempu, Kabupaten Banyuwangi. Saka critane Sukari, ide jeneng kuwi saka kapinginane nduweni anak sing jenenge prasaja utawa sederhana. Saliyane kuwi, dheweke pengin jeneng anake gampang dieling. Putra putrine Sukari, pisanan yaiku jenenge V bocah wedok yuswane 16 taun. Nomor loro, jinise lanang jenenge C yuswane 11 taun. Nomor telu lan papat, jinise wedok jenenge L lan N yuswane 5 lan 2 taun. Sebab liya Sukari jenenge anake cekak, miturute yen jeneng dawa mesti diceluke mung saukara utawa cekak. Merga kaya mengkono, wektu laire anak pisanan, Sukari rembukan bareng bojo loro jeneng saaksara sing gampang diucapke. Naden kaya mengkono, Sukari ngujar, para tangga teparo nganti bapak simboke padha nakoke kaputusan menehi jeneng anake sak aksara. Nanging sak mlakune wektu saya suwe bisa diterima. Sukari kondo nganti saiki para anak-anake durung sambat perkara dirundung utawa diece dening para kanca-kancane mergo duweni jeneng sak aksara. Sukari kepengen para anak-anake sehat kuwarasan dadi bocah soleh lan soleha. Menika warta saka kabar saiki. Tonton terus kabar saiki ana ing channel YouTube Tribun Jateng.